ora 3 bungkus ora cucuk. Ora cucuk anu. Yo 4 bungkus lah. Dadi 2 liter wis. Cukup iki. Hancurmu tak pae kang beneri. Samsung kae. Bukan aku nek tuku roti takon go golek mulai ora digawakne ngono. Iki tanganku to. Yuru samude. Kayak aku masuk kon jiko rono ya. Ijel yang aku. Iya. Kenapa ora kok nggo to? Tak siris enakno. Aja prele nih, kita di video bareng suaramu to YouTube nih. Malah enak. Wis iki jane. Mbok cepet rem terus steak ro bisa dilo. Ka sampe ketan aku nek terane aku beli ya. Nanan. Nah, wis mini iki. Musik lho iki. Nek obrek. Iki ketekanan aku iki. Biar cepet. Alah tumone nyeblok. Aku ndek tumo. Ireng-ireng Eka tumo tapi sana ning HP iki. Ojo salah tompo. Gile. Ojo salah nerimo. Gampang percaya omongane wong liya. Pasirin ya. Saben nyawang kabut mlaku. Atiku ras. Nah, gendang cepet iki anu. Ya ben lho retail bareng ngono. Kelar di store-ne randang. Moco putus steak ro nah. Bang Basol men. Jangan nek kaya dhewe ning ngetan ngono kae to ni katemen ni. Liwakno aku. Sampai siji paling. Wis juga 3 kilo lah. Wis ora perlu menjadikanku orang kedua. Hatiku sungguh tak rela. Aduh, Dek, aku wis Hatiku lali. wis nelongso sliramu karo wong liya. Tak pendem, tak tutupi larane. Kukumu nek dilincipi kena hati iki capit. iki. Tak tunggu Jempol larone loro, ngenteni enak. sliramu tanpa ngerti sing tak rasane kangane ati jebule mung janji-janji. Lilakno aku, ikhlasno aku yen menjadi Wong lanang ora entuk lho misahne. menjadikanku Ora oleh orang yang kedua. Hatiku sungguh tak rela. Nek kono Aduh mas, maafkan aku. Iki pancen salahku. Dudu salahmu. Bukan maksud aku menduakan cintamu. Ternyata Nah, hatiku sampai aku bukan untukmu. 3 kilo ana Aku senang ya. pun sengaja buat Enggak, Dewi, luka no. hati. Selama ini dipercaya Juga sekali kayak kita. ini, Ki. Dan ku coba untuk selalu Sekali ini, Ki, sekali, Ki. mengungkapkan rasa. Enggak, Dewi, Rik. Maafkan hatiku memilih dia. Ilakno aku, ikhlasno aku, yen pancen iki wis ora perlu. Lah, cepet sampeyan aku. Habis untuk apa sampeyan? Rasane soleh sak bola dhewe kok. Ade ngono kuwi nek kono. Karepmu piye? Nek lho nek sak ngono. Oh, parek desak ke? Iki tare mbek ngono kuwi nek. Iya. Nggak tiket. Di apa? Tetek se. Ndragono. Oh, ngono. Iki sekilo dhewe sakmono kuwi. Lah iya iki sekilo pirang juta jale. Bayar aku tin. Muat bosmu. Kita lanang. Kau bosmu lanang itu. Karo wong Wedok liya. anu, Mbak. Enak celana Pinterest raum kae. Tutupi. Pira-pira heeh anake ngono. Sekurani bayar. Larane ati iki.
Mbak Iblo gajine bisa sih. Tak Lek tunggu tergantung mlebune piye, kadang tak 20 dan 30 pek juta. Sliramu Bisa sih. tanpa ngerti sing tak rasane Omahe tembok lho. Tingkat, rawing tembok. Di mobil motore papat. Ngore omahe ngendi? Di lemes tak dudone kowe kan pas nonton poli. Ora, nggak kowe main ngeterne kae. Oke, Terus Mas ngeterne. ngono barang kae. Malah telon. Dilem. Kowe ngerti kan sapa sing nyetat remotor kae? Karyawane. Kae lho sing nyelat montor. Yono. Kudu Yono. Trimo. Heeh. Nek trimo salah. Kae ono. Sumpah? Tenan diteni piye? Ya Rono piye? Colokmu ndang parakno rene. Ngejel kowe kalah lho, Men. Demi terima rek. Ya. Ngerti lek kayak montre Yono, tapi sing gue kudu Yono. Ha iya nek trimo ya salah. Maksudku ke sing anu motor kae, wis ngerti lho men aku wingi ke lek montor kuwi ke montore si anu. Motor Yono, tapi sing lakokne minggat. Bampet. Aja petes seneng salah. No. Iki gampane wis 55 nek.